yang jenengan bela-belain sampai dengan hujan-hujan, matur nuwun, salam hormat saya untuk panjenengan semuanya. Dan inilah persembahan Nyai Benda Lagi.
balik kandani yo mas yo balik tak aturi yo mas yo kowe lunga awan bengi lali anak lali bojo nuruti karepe ati
cinta dari mata turun ke hati. Kayu warung digawe kursi, meja bundar litore ijo, gadis ayu sing pandai menari, wis bejane sing duwe bojo. Lanjut apa dilanjut? Lanjut apa lanjut? Ini saya mau tanya dulu. Tadi itu di grup WA itu rame. Katanya Mbak Marcella putus sama pacarnya. Aduh dek. Biar tidak menjadikan fitnah, kita tanyakan, setuju? Mar, apa tenan gue? Putus karo pacarmu? Tenan, Pak. Aduh, tenan ya Allah, Mar. Tolong teman-teman yang di TikTok itu dibantu cari pacarnya Marcella itu. Ya. Ini Mbak Muna nggak menyalami dulu sama teman-teman, ayo. Selamat malam teman-teman, ayo. Selamat malam teman-teman. Halo. Mbak Mar saya nggak selamat malam dulu iki. Ayo saya sing banter ke sa. Selamat malam sayang-sayangku. Bos, kowe ngomong apa? Halo Beb. Halo Besti. Ya, ada berita apa lagi kita selesaikan kalau ada masalah? Ayo. Anggun bar putus, ya. Putus karo sapa Anggun? Anggun putus karo Bernat. Nat, gue tolong Nat, gue tak kandani. Pemain kuki wong 16. Ojo mbok pacar kabeh. Kancane diumani. Iya toh. Pak De Pas nitip salam enggak Pak De? Ya, yuk Pak De, lanjut Pak De. Oh, ayo Pak De, lanjut Pak De. Pak De. Kantaning kang sekar kadhong miwah kembang menor kang eswara winur lan toya-toya tan kusuma mangambar-ambar wurku kusing tupaku malon kalon katiku sumolir mega membo Bathara doyai garwaning sun teka temenira yai apa dosane penjatang sira yai engkang ake
tata lamun kalih Sigro budal para pitik-pitik. Iya. So. Iya. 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 Weh. Go. Weh. Oh. Weh. Oh. Weh. Oh. Weh. Oh. Ora sapa? Ora. Oh. Weh. Oh. Weh. Oh. Weh. Apa iki? Wih. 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 Ora sela ora cinta ora Yulia ora Novi ora Amel ora. Bingung lah kowe. Ora Novi ora. Wih, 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 wih. Ora Anggun ora Sri ora Amel ora Marcella ora Madu ora. Sakan bukandro, lewat rino wengi. Sakan bukandro, dasar temporo nyata. Gandrung, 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 tumatine kemakmuran. Tansah gandrung, gandrung, tatap rino wengi. Tansah gandrung, gandrung, dasar temporo nyata. Gandrung, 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 tumatine kemakmuran.
iya iya iya. Pak Rebo, Aku. Pak Rebo, laire dina Kamis. Ya ya. Senin kedalan ning pasar Senin. Selasa Jumat mulih ning pasar Minggu. Pasar Minggu Jakarta. Jangan dadi wong aja lamis ning arep hormat saja sepan ning mrene elek-elek ra karuan. Tuku piring duwite pas-pasan. Sedo elek uremu sepisan. Tuku piring duwite pas-pasan. Sinas dengking malah mung sepisan. Yo. Tuku piring duwite pas-pasan. Rino kelawan wangi mung sliramu sayekti dadi pepujane ati pancen maneh semu gawe ketereng ati yo mung sliramu sawiji angger jen atiku yen eling sliramu nalikane jajaman pisananku ketemu maneh asemu pinane kamu lan hati-hati rino lawan wengi sliramu kata ati nadyan atur tunomu nanging jone atiku ketak sliramu timbang ana rahayu tresno tulus sing ati lan ana emon sliramu. Rino kelawan wangi mung sliramu sayekti dadi pepujane ati pancen maneh semu gawe ketereng ati yo mung sliramu sawiji angger jen atiku yen eling sliramu nalikane jajaman pisananku ketemu maneh semu pinane kamu lan hati-hati rino lawan wengi sliramu kata ati
Daya. Soto, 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 soto.